barane si Mbah. Barane sinten? Mbahku. Aku mbah canggahmu ya. Ngerasa Tarik siap. yang gana. Yo. Matane pun ngantosi kembali iya ngono adik wedok iya lagi naik daun Pundi sing ade wedok? Niken no Oh, lan jenengan apa maksane apa lah nyebute wau kalih Gentari kalih Niken. Lah sing adikku wedok sing ndi? ayo genah Niken kok ya nggih. kaya pelek nggih Nggih. Wah, piye kowe coba jejer kan anu sakniki kelas piro ta kan saiki Sekarang kelas 2 SMA mau kelas 3. mau kelas 3 SMA Nggih. Mbak Eka saiki anu semester piro anu kuliah apa S1 S2 daftar PAUD. Sik to. Aja ngono S1 S2. Menika menempuh S2. Nah, coba jejer niken. Nah, sing SMA semono, sing S2 semono. Makanya minum peninggi badan, tumbuh itu ke atas bukan ke samping. Sesuk tekan omah kowe ngombe obat tinggi. Ben modar. Sindene. Ben modar piye ta? Aku teko omah ngombe obat tinggi. Berita viral. Sinden Ki Bayu Aji ngombe rondap. Kok rondak ben dhuwur rungokno niken. Obat tinggi ya, obat tinggi. Obat tinggi ning kasur iki kon ngombe gak mati aku. Obat penumbuh badan maksudnya. Penumbuh badan kok penumbuh kalsium. Badanku wis tumbuh iki samping. Tapi kan maksimal iki sakmene. Ngene. Kowe mangan opo pupuk? Ya salah kandhane. Pupuk napa? Yo urea apa pupuk kandang kok nyatane nek kowe dipupuke saya dhuwur. Iya. Oh iya, dhuwur aku ketemu Tuhan. Iya. Iso. Rumangsaku kok nek pancen ora seneng iku yo wae ana layang. Lah. Ora tak umumke masjid sesuk mbokan. Iya. Mbak Niken. Dalam. Wah, jar alhamdulillah saiki saya kondang. Pangestune Mas. Sing penting hati-hati, saya Nggih. dhuwur, saya banterangine kayu. Nggih, Mas. Gentari. Dalam Pak Bayu. Wah, kowe iki nek ngono iki ya ora ngerti. Nek ora tak bagi kaya mesake. Ha iya. Lah kok patung Ora, aja nesu to. Ya, nek kowe iki ya pancen adikku sing ayu tenan. Kula iki mbuh materae. Heeh, ya mong siji. Pripun? Besok brengose cukuren sik. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong wow. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong pancen umur sak ngisorku kabeh kok ya. Sing sak dhuwurku ki mung Eka kuwi. Kuwi barane si Mbah. Barane sinten? Mbahku. Aku mbah canggahmu ya. Terang kowe iki barane budar sini kok. Dhuwure Mbak Dar lho kuwi. Lah omah dhuwure Mas. Dari sini mbien sing nyanyi. Kuwi canggahku. Boten. Sik Mbak Canggah iki niken ben anu sik. Iki ana sing ngersake Kusuma Wijaya. Nggih, yo. Diaturke sik. Ben diaturke Mbak Niken. Nggih. Gentari ning kono anu lugu arep Mbak Tati. Gentari iki bedani karo kanca-kanca kok. Bedani apa? Momenek datang transit menika ibu-ibu dari sini sholat. Iya. Ada yang membersihkan wajah. Terus ada yang bersih-bersih. Ada siap-siap dandan. Iki menjabuti jenggot saniki. Pun rutin saniki. Benar Kok rutin? Lah Sing nikah niku saniki pun aku muga sik brewan kok dikira aku ki apa. lo malah sangar. Sangar piye? Pengewangi triwi lho. Ora. Oh, wet tri. Mas keroke. Masa kowe ora didul tri bojomu berjalu lho ternyata. Bojok berjalu kok pitik. Ayo sing ora gawake boding ayo. Yo, Kusuma Wijaya diaturke sik. Monggo Mbak Niken Salindri. Monggo yo.
luar biasa. Ono kuwi lho, Kak. Pripun? Nembangi di luar kepala ngono kuwi cakepan ora kok jer tolah-toleh tekon kancane ae. Mulane kula nggih sami. Apa? Toleh-toleh ya wis di luar kepala ilang. Yo, nek kok makin diapalke. Kula pun apal nek kadung munggah panggung lali kabeh. Ibu sibuk. Baca gawe sibuk apa nek. Kena yo. Ayo jenenge saiki kuliah kok le. Ha iya. Nggih, yo muga-muga anu apa kuwi jenenge ndang rampung kuliahmu ya, Kak. Amin, pangestunipun. Entang mlebu SD. Mas aku bar kok dhuwur terus mlebu SD. Iya. Anu, Mbak Ayu rene sik, Mbak Ayu rene. Ayo rene, Ayu rene. Malik melok aku tak nyuwun bajing loncat. Engko gen dibeksani Mbak Ayu karo Mbak Niken karo Gentari boko siji. Nah, karo Eka, karo Eka. Ayo. Iya ya, wis tak tenang wis. Iya. Ayo. Aku kanggo iki. Yo. Melu joget ya. Intro Chatrik, ayo saka Saron iku sing tetembangan Mbak Suci sik. Mangga. Iya ta, diaturke bajing loncat kaya apa? Mangga yo. Diaturke. Mangga yuk. Ayo.
Hebat. Piye Kak? Aku seneng delok joget. Apik tenan joget. Nggih, manu kula belajar kalih gentari jogetan banci loncat niku Mas. Kula bajing loncat kok banci loncat. bajing loncat lek sing ngajari niken. Terus sing ngajari gentari ya banci loncat. Beda nek aku lek ngajari. Ngajari lek mudhun kudu ndase sih. Ndas mudhe iku. Mas yo aku cilik aku kakakmu. Ndas ndas. Kakak iku dune sak dhuwurku. Lah nek aku kowe gorek sak kelekku ngene. Lah aku yo ning dhuwurmu. Iya. Ah, ndase kanggo rek. Nek batatin. Oh, acara banci kicat-kicat ayo. Nggih, Mbak Niken meleren sik. Ayo, saiki Lintang Asmara, Mbak Tatin. Ayo. Tak duetke karo sing dedeke padha. Sinten? Rinto harap ayo. Ayo sing nyiter, ayo. Ayo, maka ngene Pak Rinto, ngene.